warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'alumina hadza tafsirul Qur'an ya Allah waqdi hawaijana wastajib dunga ana ya Allah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Asallahu ayyatiyani bihim jami'a. Innahu huwal alimul hakim. Suma baka tumuli nangis sapa Nabi Yakub. Wa qala lan donga utawa bergumam. Gemremeng sapa Nabi Yakub. Gemremenge ngasallahu menawa utawi Gusti Allah iku ayatiya yen to nekaake sapa Gusti Allah ni ing ingsun bihim kelawan dheweke kabeh anak-anakku jami'an hale utawa hiya sakabehane. Ae tegese bi Yusufa kelawan Yusuf wa akhihi lan sedulure Yusuf asakiki kang sakik kang pisah-pisah wa akhihi lan sedulure Yusuf allazi tawaqqafa kang saiki netep sapa sedulure Yusuf fi Misra ing dalem kraton Mesir. Nekaake jamingan hiya sakabehane. Dadi hal ya iso dadi taukid ya iso niku. Ning nek sing penak dadi hal. Nek dadi taukid ki istilahnya jamingihim ngono. Utawa jamihim. Fala yatakhallafu utawa fala yatakhallafa ana lane mongko ora padha nulayani bihim kelawan dheweke kabeh anak-an aminhum nggih minhum saking dheweke kabeh anak-anakku sapa ahadun wong suwijiya wae. Wa inna maqala angin pestine ngendika sapa Yakub Nabi Yakub hadhil maqalata ing ikilah pangandikan utawa kelawan ikilah pangandikan. Nek ing maf'ul nek kelawan masdar. Wis pokoke tak omongno dong karepmu ora dong. Ana ing ana masdar.
Padahal masdar iki saiki ning Sumatera rung mulih ya. Ngalasabili husnidzoni ing atase dalan baguse penyono billahi ta'ala kelawan Gusti Allah Ta'ala li anahu krana sak temene utawi Nabi Yakub iku iza istadda utawa nalikane ngrasa abot sapa Nabi Yakub al balaa ing ujian ing balak kana mongko ana sapa Nabi Yakub ana iku asrangu agi-agi utawa luwih cepet ilal farji maring dalan keluar wali anahu lan krana sak temene utawi Nabi Yakub iku ngalimah ngerti sapa Nabi Yakub bima kelawan barang jaro kang lumaku apa mangalaihi ing atase Nabi Yakub wa ngalabani hilan ing atase putra-putrane Nabi Yakub min ru'ya Yusufa saking pira-pira impene Nabi Yusuf innahu sak temene utawi Gusti Allah huwa hiya utawi Gusti Allah iku al-alimu zat sing maha ngudaneni bihali kelawan kahanan ingsun wa halihim lan kahanane anak-anak ingsun al-hakimu tur maha wicaksana ai tegese allazi hiya zat sing hakim lam yap tali kang ora bakal ngekei ujian sapa zat ni ing ingsun ilali hikmatin utawa ilali hukmatin kejaba krana ana hikmah balighatin kang katok utawa kang sempurna dungane Nabi Yakub lho niki mula sumabaka waqala PSB dilapori anak-anake ngono niki kula ming matur napa enenge Bapak kalih kakang kula sing barep ya nyatane sakniki keri mriko disengker disandra jane nggih mboten disandra ning ngancani Bunyamin arep ngerih-rih sang raja supaya Bunyamin dibebaske diculke gek mengke iso mulih bareng ele omong ngono kuwi Nabi Yakub ya wis sak ucap-ucapmu kesel aku ngrasake kowe kabeh iki kesel nek tandang ora ana sing beres sak karepmu sak arep mlebu kamar arep turu lah terus tinggal mlebu tenan akhirnya ndonga anak-anake do ning jaba ya do ndungkluk do bingung nek sing ndableke sing penting wis sombong ngono bapak piye to piye luweh terus ana sing langsung ngalian kae ya ana ndi sing iki mana gawe Indomie leh lah ya bar dikuk sembako cik ya sing dablek ya kuwi pancen sing lemu-lemu dablek iki
Terus ning luweh-luweh. Terus gawe Indomie. Bapakne wis sedhiye pol e. Terus ming gawe Indomie. Mumpung ana ndok. Lah sembakone ya ndok barang kok ya iki ceritane. Luweh-luweh. Wah, wis ana sing terus semende ning pojok omahe Nabi Yakub. Ya ora penak iki sing perasaan iki perasaan asli anak iso ngrasake betapa sedihnya bapakne gek 2 kali kejadian kaya katen niku ya iso ngrasake kaya merasa bersalah sekali ya. Mula ditarawani ya ditawani kowe gaweke ora kolu aku ora kok kowe. Ora kolu aku ora kok kowe wis lendam-lendem. Tenane aku wis rasah tok gaweke. Ndokmu tak gaweni sisan ya. Tetep mbadokan. Parah. Parah iki. Neng jero Nabi Yakub ndonga. Ya Allah. Muga-muga Gusti Allah nekake anak-anakku kabeh utuh. Do bali mulih kabeh. Wis muga-muga do bali mulih kabeh. Ora kok ngantek do pisah-pisah ngene iki. Ya Yusuf sing ilang kecilik muga-muga bali. Awor marang sedulur-sedulure. Kabeh dadi siji mulih. Termasuk sing barep. Semoga-moga ya terus bali. Sing saiki keri nang kraton Mesir kono. Wa akhihi alladzi tawaqafa fi Misra. Semoga-moga do mulih kabeh ngen-ngene betapa bahagianya nek anak-anakku kumpul utuh dadi siji nang omah kene. Ya wis nek tembunge wong tuwa mbiyen ki mangan ra mangan nek kumpul kuwi nek wong tuwa lah kok cah saiki nah aku kumpul ra kumpul sing penting mangan cah saiki kuwi diwalik. Sing penting le mbadhok ora kumpul ora apa-apa. Mula nek jajan ijen ndelik-ndelik lah modal. Bape ndek prinsip kumpul ora kumpul mangan. Beda karo wong tuwa mbiyen mangan ra mangan kumpul ketok kele nyayuk le paseduluran le bersatu rukun. Akhirnya ya biasa. Nah, ngono kuwi iki engko misalkan ning omah ki ana wong 4 kumpul dadi siji ming desari miloro wah terus dimasak ning wajan nek di jatah siji mboko siji ra cukup wong cetha sarimine loro wonge 4 masak ning wajan irisi bayem karo irisi lombok ndoke ya loro wes duduhe sing akeh kok ya ndak ra cukup maer-maer kae mula Kanjeng Nabi iki ngendika panganan loro ki kena nggo telu panganan telu ki kena nggo papat. Kuwi ngendikane Kanjeng Nabi ya ngono kuwi. Lah kok ana sanepa ngono, iki nek jenengan paham
bahwa berkahe pangan karo berkahe leda rukun. Kena nggo loro, kena nggo telu, kena nggo papat iku masalahe iso rukun dipangan bareng nek ijen-ijen tetep ora cukup. Nabi Yakub ya sumbuh sak rupa-rupa ya Allah, mugi-mugi Gusti Allah nekake anak-anakku kabeh jamingan do kumpul. Sing nek wis kumpul antarane siji karo sijine muga-muga ora ana sing do sulaya. Do rukun do sayuk ora ana sing sulaya. Fala yatakhallafa minhum ahadun. Kok Nabi Yakub ngendika ngono kuwi tek ana apa? Pisan niki ya sesuai karo jamak lumrahe menungso. Kelangan anak adoh anak terus ndonga kanthi rasa husnudzon. Prasangka apik marang Gusti Allah. Karena ngimani saka Yusuf ilang sampai sakniki niku kabeh sing kedaden ora iso ucul saka iradahe Gusti Allah. Kabeh wis diirada, kabeh wis dikersake, wis dikehendaki. Nek Allah ora menghendaki mestine ya ora kedaden. Niki penting banget paham ngeten niki men ra nemen lengger sula. Ya awake dhewe barang semua sing kedaden ngeten iki sakjane wis dadi iradahe Gusti Allah. Dikersake karo Allah dikersake. Ora iso ora wis. Saka perkara cilik ngantek perkara sing paling gedhe. Godhong nang wit petil tiba kuwi ya diiradah karo Gusti Allah. Nek ora bakal kejadian. Ya ora kuwi tok garing, dasare garing iki pancen jamak lumrahe tiba. Ha kuwi paham-paham lafaz, paham-paham sama. Ning urung iso numusi tekan jero keimanane ati. Nek imane ati dadi kaya ngono iki ming sama. Karena kok nek dilengkapi ngono godhong iso garing ya sing gawe garing Gusti Allah. Akhirnya karo Gusti Allah diiradah petil. Kaya kita ya ngono kuwi, apa-apa iki diiradah. Wong nyatane urip ra iso milih kok mang milih. Karepe nek milih ya ibu-ibu ki num terus apik-apik terus kae kok. Karepe lho nek oleh milih ya ora nganggo laku tuwa. Ha ning wong diiradah karo Gusti Allah kepangan dina akhirnya ting jembemblek. Wong wis diiradah karo Gusti Allah. Oh, bapak-bapak iki ya karepe ngono wis kaya umur 17. Wes. Jejak ndono, jejak ndene. Ning wong diiradah karo Gusti Allah kepangan dina saiki mlakuwe tepake kawula. Wong sikile ming diseret-seret. Swagu kae. Salong sing do nggone amba niku mengke wae nek arep ngadeg slonjor sik wangun kae kok bapak-bapak. Slonjor sik ora langsung ngadeg jelas ora yo. Terus sikile diubah-ubahke munggah medun titik kae. Ayo mbah sik tak nglempeng sikil. Kuwi diiradah. Ku kabeh lho, kabeh wong lho. Kahanan-kahanan sing do ditampa, sing do dialami niku wis dikersake Gusti Allah. Dadi dheke pisan nampa, ping pindhone mensikapi menjalani, ping telune berharap tampa hikmah. Kaya Nabi Yakub ya pisan nampa kahanan nek dipisahke karo Yusuf, dipisahke karo dulur-dulure kabeh, dipisahke karo Bunyamin. Pisan nampa. Kemudian nalika digawe ngono iki menjalani. Le menjalani ya werna-werna, ya nganggo dadak goleki, ya nganggo dadak ndonga.
Le ndonga iki karena husnudon karo Gusti Allah. Ya Allah kabeh panjenengan sing ngersake, sing mengiroda. Mugi nah iki jenenge menjalani. Nek wis ngono kuwi mentok. Lah pripun wis ndonga kok ming karek nunggu hikmah. Ya, kabeh wong nek sudah paham le nyikapi kudu ngono kuwi pisan nampa. Napa sing kira-kira jenengan adepi, napa sing kira-kira jenengan lakoni niku ditampa, maksud kula ditampa karo dipahami nek kuwi dadi kersane Gusti Allah. Ya kadang wong liya ora iso nampa ning pancen kudu manglakoni. Ya wong liya ndelok ngono wis radong ngono kuwi mung wong liya. Lah ning wong jenengan diiradah ngono kuwi kok. Tiring-tiringe wong wedok iki ya arep dadi wong wedok sing apik ngono kuwi. Aning dilalae nalika tandang gawe ketesuk tekan awan ngono kuwi iki sayah. Akhire jam 2 tak turu dela lah. Engko adan ngasar tangi terus siap-siap gawe wedang gaweke sarapan bapakne wongko terus do mulih glidih. Apik. Ngen-ngene iki apik. Ning ternyata iradahe Allah beda. Jam 2 mapan turu bablas. Ngantek sing lanang mulih we rong tangi. Isih turu dadi yo piring gelas isih teng kledar wedang ora ana, sego ning majikom rong ana lawuhe. Sing lanang mulih. Sing lanang ora nampa kenyataan ngono kuwi ora nampa sing lanang. Weruh kenyataan ngono kuwi nyalahke. Jalur urip lak ngeten niku Mang Delok. Jalur urip mesti do ngono kuwi. Iki sing lanang ra nampa nyalahke muring-muring. Ha cerete ditendang. Ayo dekok kok yo. Carate peyok. Tak rewangi niba tangi. Tangan ngantek abuh kena palu. Sing nang omah jebul mengkur bangkong. Mbak enak muni rada bablas. Wong kok ra guna apa-apa. Apa ora nglarang ati we? Wong le turu ming pisan kuwi dilokke ra guna apa-apa. Wah sing wedok tangi ya kaget karena krungu cara ditendang kuwi. Karo ditambah donekke le muni ra guna apa-apa. Wah melung-melung sing wedok nyaingi. Karang matamu picek. Geger kok ya sore-sore geger. Karena sing wedok ya tetep jedulke pembelaan biar-biarno ya kok terus. Aku ki turu ndak endina apa piye? Kowe iki nek mulih sore ngono kapiran pendak sore apa piye? Wong kae. Wong ming iki tok. Iki we ora tak niati ngono iki mau ki ya mung saking sayahku ketesuk temandang aku ming gletak ngen-ngene ngasar tangi. Ning nek Gusti Allah ternyata gawe aku bablas ngene iki, aku ki ra ndek niat arep kok kan turu ya. Mestine sing wedok ya wong mau omong tak turu dela. Engko ngasar tangi wong ya ora ndek niat ngono. Ning bagi wong liya sing weruh karo sing ngadepi nyalahke. Kan ngono-ngono gitu deh. Lah iki sing main nek kepengin ngerti karo kepengin ayem tentrem asik sing nampa kudune iman marang iradahe Allah niki kudune. Mula nek kabeh iman penak banget karangan kok ya. Ming terus mulih iki digugah. Mbokne lah kok turu. Ngono kuwi. Lek gugah ngono kuwi. Lah urung ana wedang gek apa-apa kahanan kaya ngene je malah turu digugah ngono kuwi sing wedok buragak mulah ya Allah
Diapura Pak jan kebablasan iki mau. Diapura tenan iki. Terus langsung tatrap ngisani caret kae terus njeblake kompor. Ternyata digugah ki ya langsung gregep tatrap ngisani kompor. Berarti memang nyoto-nyoto ora arep anu. Ngisani caret. Ayo tak gawe jane gatekke apa ora kok. Langsung ngisani ceret jegleh kompor ngono kok ya Mas. Ya nyo sing nerangke kowe bae. Ya menungso dituntut kan sempurna. Kayak ngene iki ya diirada ya. Nyatane digugah ngono ya sing wedoke gregep langsung temandang. Memang delok kenyataan kuwi iki ora ana sejo arep bablas turu. Cuman kebablasan. Lha diapura tenan Pak nih. Sing lanang ya terus ngomong ora apa-apa lah ya menungso iki rak mung sak derma nglakoni to. Apa meneh babakan turu. Wong ngono kuwi ya Allah sing ngersakake wis ra apa. Iki jawabane sing lanang kalem kae kabeh wis dikersake Allah santai bae kok. Aku ya ming gugah mbok menawa kok iki mau. Diapura lho ora apa-apa. Kowe sing godhog wedang karo gawe lawuh sore piring gelas tak sahane gek ayo kabeh mlaku bareng. Belah kok ngendi piye to? Lah aku iso nerangke iki nglakoni iki aku. Adange. Nah, kuwi ngono kuwi kok ya wong imanku mapan kok ya imanku kuwi. Mula sing jenenge ceret lawas isih putih kae, ora dekok-dekok. Ceret anyar kok dekok-dekok. Ming jenengan tembyangi ta. Ya ben nek ra ngono kuwi ya. Ning ya do mencep aku ngomong ngene iki. Maidu asline ora ngandel. Tobat. Terserah aku arep maidu ya ora. Ha iki nek iradahe mlaku iki tetep apik kok ya, ora apa-apa boleh wong urip iki mlakune Allah sing ngersakake. Gek awake dhewe menungso isane ngrencanake kaya kowe rencana tak turu dilit engko nek ngasar tangi kuwi rencana. Ning Allah menghendaki beda, gandeng awakmu saya karo Allah dikeki nugraha wujude le turu diblandangke men mari sayae. Dadi ketoke elek kowe iki turu blandang tapi husnudzana ro Gusti Allah. Husnudzon piye? Digawe turu blandang men kesele mari. Iki sing lanang kamu kok sing ngomong ngono kuwi. Kuwi ya mung aku sing iso. Ya sabar ayo saiki tandang bareng kok ndak kesuwen to. Kowe godhog wedang karo gawe lawuh, goreng ndok tok repiso apa kono. Aku tak sing asah-asah karo tak nyapu-nyapu lan liya-liyane wis gek engko madang bareng. Terus sesuk kok yo lha piye. Muga-muga to diberkahi Allah, dirahmati Allah. Kula matur ngaji iman, ngimanono kabeh sing kedaden men supaya ati ra grunjalan, ati ora gresula, ning ati tansah iso nyikapi husnudzon marang Gusti Allah. Muga-muga manfaat, barokah, faedah, nekake kamulyan dunya akhirat. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.